Malam Minggu kutha Solo pancen rame, abang biru mobil motor sawernane, pating sliwer koyok podo rebut banter, ora benar tanpa tondo waton mingar. Do eleng ngobboyo ing tengah marga, yen namai banjur loro langsung kowo, tumrap para pangamudi opo wae do nindakno lalu lintas aturane. Gambar-gambar rambu-rambu wigatekno, mlebu kutha prayogane den alono, peraturan lalu lintas sak temene, mamrihake keselamatan sapa wae.